panjenenganipun Mbak Mimin kali Mbak Apri wis rawuh ya mung pengajapku sing ati-ati merga wit tangga 1 ruwah tekane tangga 17 ruwah iki mau ya loro iki durung leren babar pisan lho Nduk weh ndak bengi mbut gawe dadi sinden ya Mak iya mulai sinden ya rondo ayam monggo jumeneng saking palengganipun monggo Mbak Mimin Mbak Apri ayam Mas aja dipleroki Sugeng dalu Mbak Apri. Sing dalu Mbak Limbo Macangi. Senadyan to panjenengan menika dalu sinden lan apa menika nek awan niku nggih panjenengan nyambut damel liyane kaya ta panjenengan buka las. Karbit nyatanipun nggih tetep sehat semangat nggih Mbak nggih. Sehat. Panjenengan ugi sehat. Oh, sehat lahir batine. Nggih no lho. Oh, piye ta? Wis pokoke sesepuh Gudaka iku kudu sehat. Nek ora sehat malah dipecat karo Linto aku. Alhamdulillah. Nggih. Mbah matur sembah nuwun sanget. Kula niku anggere nyawang sampeyan niku. Pripun? Upamane aku ora eling yen sampeyan ki wong lanang nu kira-kira wis tak demeni ndek-ndek. Alah. Nah. Lah nggih pripun kok nek disawang nggih nyenengke. Lah iya. Dasare si enom. Si enom. Trengginas. Trengginas trampil. Oh, sinden disawang ya patut. Patut saka kadoan 10 meter ya patut, saka cedhakan 5 meter ya patut. Ana sinden kok lanang tuwa dandan wedok wis. Ora ana pilihane. Lah nyawang aku. Kakak kowe kerasa ya apa kebanci tuwa ya. Bola bali bola sing kletu niku nggih panjenengan Mbak Limpo. Sik Mbak, sik. Mas volumene niku mang tambahi Mas. Niku mesake wis tuwa. Nek sing nom ngono volume cor penak ning. Bola bali bola panjenengan kok sing klentu Pak Tantut. Kliruku manggon ning endi? Upami panjenengan mirsani kelir. Kedahipun ya saged gandane kula utawa solah bawa kula sing dugi papan mriki niku kula rumiyin dedemen Nus Apri. Lah ngapa lho? Kedahipun panjenengan nika mbagekke kula langkung rumiyin secara le dugi sik kula secara umur nggih tuwa kula. Bocah iki sore kok Mbak Subyo Mbak Apri cantik, jarak 10 meter cantik, 5 meter cantik. Lah nek kula niku napa? Lah nek kenyataan Nang kowe aja tak ngono belaan. Nek kabeh wong lanang mung seneng wong wedok mergo rupa, terus piye sing ora patek cantik? Nek kabeh wong lanang seneng mergo rupa, mergo kulit, terus piye sing kulitane rada ireng? Nek kabeh wong seneng mergo irunge mancuk, terus piye sing irung pesek? Monggo mbiyen kedah. Lho nek irunge pesek ora apa-apa, sing penting wedok. Lah wis irunge pesek lanang lho. Aku ya wedok nek mengkurep. Penjara langkung piye mbagekke kula riyen apa disampar sekalian? Nuwun sewu, Mbak. Dalang itu adalah spontan. Spontan saya menoleh ke kanan jebul tibaning padha sing neng kene iki sandikku mung rungokno lho. Leres spontan, leres. Heeh. Ning menawi penggalian panjenengan mboten namung Apri mesti kemawon nggih. Ingkang medal saking kedal ing lati panjenengan kok tetep mimi. Garis gedene niki Mary Pak Tantut. Kowe mau Mary tak bagekke keri iki Mary ngono ta? Ije. Kurdune dhisik. Kok didhisikke. Rupa yo ayu aku. Kemampuan ya becik kula, solah bawa tregel-tregel ya cara dagangan madolke kula. Telek. Nek cara sambel niku kula sambele niki petene. Nek cara mangan warung kowe glegekne. Menengo sik. Kowe iki jare penak disawang. Menengo kotangmu lho metu kabeh. Susu kok dituwaki. Kok dijojohi kowe senang lot tae. Termasuk wis demes lho. Mung sak nyalira bujur. Ya aku njaluk ngapura ya Mbak ya. Ora jeneng bedak-bedake ora. Wingi kowe pas dadi bintang tamuku neng Semarang kae ya tak dhisikke sik. Genti genten. Oh ngaten. Sesuk kowe melu aku neng ganti warna, sesuk tak dhisikke sik. Panjenengan ngomong rasa disilan siji ning ngomong rasa kan di streaming. Pak Tantut yo duka kula kudu wani. Ya Allah. Aku selak nesu wae, selak brangasan saiki. Piye ta iki lelakone bapak karo Pak D kok ambung-ambungan? Aku paling
gaten kok duka Yayang Srinipi nyun mboten mangertos penggalihan panjenenganan dalem menika anggenipun ngomong siji lan sijine nyun duka saestu lho Pak Tamu. Mulane wong dadi pengarep kaya aku dadi dalang ki mau kudu iso mbedak-bedake siji lan sijine milah-milahake supaya mengko nek disawang ning YouTube ki ora mung boseni ngono kuwi terus. Pun mulai benjing leluhur niki jenengan dhisik Kok leluhur itu. Lah Oh, iya. seratenane angel Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih sugeng dalu ki. Nyun duka ngapunten anggen kula wau ragi lantap kalian panjenengan. Mboten napa-napa. Weh. Monggo Pak, lenggah mungkin ndak diguruduk ibu-ibu sing tau wingking. Saestu kok pokoke angger sing jenenge pun ibu-ibu sing maju ki bapak-bapak ki ora ning sing wani kok tenan. Sak perangan lenggah mriki mboten dados menapa monggo. Monggo wis ta. Kecantikan pun mimin ingkang maksimal menika saged Boyo orang contak cantik wae. Cantik kok nek ning Klaten kuwi sing diakoni ning Jepara. Apa ketemu ngomong dibisu karo wong mendem ae. Anjir tuwek ugon. Oh modaro. malah sedih. Megang ngopo-ngopo terus. Mula nek napa job ki ditonton sik ning endi daerahe. Lah nggih. Aku ning kono awang-awangen kok kowe meneh iki. Lah iya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun menika mun didhawuh panjenenganipun Pak JW. Nggih. Pak Juwardi Pak dalem menika Juwardi. mboten saged rawuh amargi tasih wonten Ayan. wonten Binjang-injang menika wonten Jakarta. Mila panyuwunipun Pak JW niku selalu hadir menghadirkan bintang tamu dan untuk masyarakat kabeh menyumbangkan bintang tamu sing ora sithik cacahe. Monggo sing tak krungu, nimbali Mimin Apri saiki wis 9,5 juta. Sih. Menika lokal dipun garis bawahi. Piye? 9,5 juta menika lokal. Lokal. Mungkin menika sithik tekan Tawangsari Sugarjo pun benten melih. Piro? Tekan menika nggih 18,5. 18,5. Itu sithik tekan semen ngono 20,5. 20 yuta mulai ra gondas ya Ya ora, penting tak nganggo tengan kudu. Aja nganti iya. buntu. 18,5 Mbok sama umume. setengah. Ku wonge soalnya ya ora iso buntu. Lah iya. Menika wonten titipan saking Pak JW. Nggih. Nitip salam kagem sederek warga Palar, mboten saged merapat amargi wonten rapat ndak bisa ditinggal. Nyuwun Nggih. gending gugur gunung. Karemane Pak D ki mung kuwi kok, Mbak. Nggih. Monggo nek piyai saiki akeh-akehe gugur gunung iki ora ngerti artine ki apa. Lah nggih. Gugur gunung itu adalah gotong Gotong royong. royong. Semangate warga Palar tridukuh nggone ngadani anane rumah ki aja nganti ninggalake rasa gotong royong. Lho, menika apa jenenge? Ponyata. Nyata. Lho, dipun pirsani warga mriki sayuk rukun. Guyub Tumplek-blek dados setunggal. Lah. Yaine grapyak-grapyak Grapyak. semana. Grapyak. Tepuk tangan kagem Tridukuh ingkang ngadani adicara wonten dalu punika. Lho. Luar biasa. Luar biasa. tentrem ayem nyenengke ngono ya. Oh iya. Eh? Ya. Mangga dipun aturaken inggih menika gugur gunung langkung rumiyin. Nggih. Dipun kuraken kalih Ibu Paranggana. Monggo Bu Tarni rasa digelani sing wis ya wis. Yang ayeng. Mangga dados. Ya mangga. Ayo, ayo, ayo.
Glinglong glinglong. Ayo. Ayo. Bebarengan pinangkani panyuwunipun saking Pak DJW ya Mbak ya. Nggih, Nganti tresnane iki mengkono ki mau ora ngomongake menghadirkan melawan Mbak Mimin Mbak Apri semono uga aku dhewe ya saking tresnane karo Pak DJW iki mau aku ya disangoni dhewe. Lho. Kese kena kanggo paribasane kepiye carane lingeguhke. Lho. Wah iya. Wis tenan kok Mbak. Pangapunten kalian Pak JW, kalian warga Palar. Nggih. Tahun kala wingi kula namung limbukan terus aku bedol mantuk to no. Lah kowe kakek bar meskeran. Lah yo kagak jahitane dedel no terus aku mulih dhisik. Nek iki alhamdulillah paringi sehat. Lah piye wong jahitanmu meskeran keket kene ngantek bathuk kok ora. Jane iki sing dijahit ki pira ngantek kan bathuk. Niku metune becak niku Pak. Nek liyane wong hamil kan bukaan 10 to. Aku ngantek bukaan 28 iki. Mula kok ditokke ki watu piye. Lah iya. Mas Agus saking Jeta nggih keparang rawuh. Mas Agus Jeta. Makino motor. Alah pacarku Mas Agus kae to. Ya Allah. Apa-apa kabeh pacarmu ki doyan dilat kowe ya sapa? Lah sinten nek sinden ayu kiplah-kiplah kaya duduh guling ngene sapa sing ra pengin dahar. Lah iya. Semono ka panjenengane anak Mas mantu saka Cawas ya kepareng sowan ana ngersane Raden Eyang Raden Rangga Warsita. Sapa? Mas Hari. Oh, Mas Hari nata carita. Anak Mas mantu iya merga sadurunge dadi mantuku ki awune tuwa kono, Nduk. Mula nak Mas mantu. Oh, ngono. Mas Hari nata. Oh, ngono nek bontot ki nak mbelo lha kuwi. Mulane kuwi bonten jarak perkara wae kok. Ranak pangan iki. Aku lara rak mergo dijarak karo cah kuwi. Oh, mbok ora cengkring to lele. Ya iya. Wong gerang kok ora suntik ki ra gelem. Aku nek karo sing jenenge Domi wedine ra umum barang neng mitra ki weruh dom semono gedene ki malah ngedrop aku malah. Upamane ora suntik majane ora apa-apa, ora wedhus kuwi wis. Lagi iki lho. Dokter kalah karo dalang iki lagi karo tatu. Lah nek presiden iso diwakilke, lah nek kula sing makilke sinten? Jane rak aku ki durung pareng mantuk saka rumah sakit, aku rak oknam. Olehku mantuk ki nek wis seminggu. Nggih no. Lah iya, lah kok dokter ki harus seminggu, ndak boleh pulang. Oh. Bu, nyuwun sewu. Nek Pak Jokowi, Pak Prabowo niku dadi presiden enten wakile. Dokter enten wakile. Lah dok nama dalang niku sing makili sinten? Aku ya tekon ngono wonge dingak-dinguk. Waduh. Ah wis ketemu karo wong ruwet ngono kuwi malah. Lah iya. Nggih leres no, ngopo dalang arep diwakilke Sukimin rak ya ora kena. Monggo panjenengane dulurku Pak Detukiman nganti telepon jarene oknam iki piye wis tenang aku ngono. Doktere wis tak sengeni aku ya. Lah iya. Mulane kuwi ya. Katut sehatipun nggih, Pak. Nggih. Menika wonten panyuwun, Mbak, saking dulur kula Palar mriki ngersake nggih menika lagonipun Taman Sari. Taman Sari ya, Mak. Putra panjenengane Om Gun kalian Swargi Bulik. Oh, ngono ya, Mak. Sing maringi bebingah rokok kuwi mau. Kowe kira-kira piye? Apa lora kowe iki? Nek aku lali iki, Pri. Sanesipun pareng mboten nawi kula kalian Dek Apri. Sanesipun
Kula tak nyuwun karo panjenengan Lah. Mbak Mufidah kuwi Iya. Taman Sari. Piye kira-kira piye ngono kaya mambengi kan terus makek ngono terus meneng 1000 basa ngono bingung lho aku. Oh iya ngepek. Nek anu yo iki bar mau ya. Bar mau, ya. Ya. Ayo nduk ngadeg nduk. Mas aja dipleroki. Aku ki Nadyanto wis waras ya mengkene iki akeh sing tesih mantau, Mbak. Nggih. Tukang rongsen, tukang pripun ngoten wis nyatane kabeh sih tresnani marang awake dhewe. Nah ya Mas Taufik, Mas Purdinamo Ndumpil hadir, Lek Mul MC hadir, Derek Wungon saking Manyaran Salam Budaya, matur nuwun sangat. Oh iya, iki streaming ya, Mak. Streaming saka Ki Tantut Sutanto official. Oh iya. Pak Asmara Santo saking Medion nggih hadir. Mas Danang Sanggrahan Wilut Jeng Dalu Om Tantut dangu mboten absen via live streaming. Mugi pinaringan karahayon. Matur nuwun Mas Danang. Oh iya, lek mudin sapa ndodok diintuti Rangga ning mburine Rangga kayane mau. Oh iya, matur nuwun. Mas Yuli saking Batu Malang. Pak Deko Nogosari, Mas Yadi saking Tingkir, matur nuwun sangat. Oh iya. Ayo monggo diaturke sik, Mak. Iya monggo. Ayo. Ku mlaring kang ya. Ku mlaring kang sekar mambar mau mergane mambengi melu kula teng Gedung Jambal siang mau diwajibke nyindeni adine lanang. Oh, Nggih wonten papan mriki. Nggih, adine lanang tegan niku nek nyindeni Mbak Yune mau mayang. Terima mati. Lah niku Yalah. Kok Apa pecah nom kok mbok sing semangat apa kok trimo mati. Nek ra karo cah kae trimo ora, apa trimo ora. apa sih mbok tunggoni ae Lek nek nu tegar kuwi. Men semangat ya, Le. lho nyatane Tegal iki karo Boten iki akur iki lha durung suwe. Goro-goro candagaran. Oh ya. Oh. Sing rata-rata sing tuwek. Monggo teruske. ngambar harum ngebeki taman Mamet Prono. Pri, ora sik nang musik. Pri. Lembar-lembar apa ora iso to? Oke, Bas. Ayo. Mamet Prono 1. Lah kok ya iso. Kowe iki njegok apa? Iya Mbak Pri. Memet Prana. Aja Prana. Kowe engko nek Mbanato Sabda duka cucuk bumbumanmu modar lho kowe. Mamet Prono. Ngono. Memet Prana. Leres, Pak. Bener. Satu. Pak Warsito saking Kas FC Salatiga matur nuwun sangat. Oh iya, Semarang Derek Wungon menika Mas nggih. Matur sembah nuwun sangat. Ya dipun terusaken monggo, Mbak. Ya.
Sugeng dalu Mbak Cangik nderek nyimak saking Pulo Dewata. Saking kula Bang Erik kintun salam kagem Bapak Kepala Desa Palara dan keluarga dan warga Palara semua buat among rasa semoga makin kompak saja. Nyuwun lagunipun Lestari suwun. Nggih, ya. Ayo iki pas nggon bagian manuk kowe. Bagian. Peksi ngoceh. Peksi. Kok lenang. Paksi. Wong ayu kleru sithik ya mesa merati ya. Berarti kudu ganjel ndase. Peksi ngoceh. Nanti Ben. Kumbang hambrengengang nimbrung. Dene ya isa. Matur nuwun uga. Alon-alon iki kok le pamo manyaran Mas Mamen saking Tangerang tan kantun pepundhene awake dhewe. Sapa? Bapak Sri Nugroho Pandanan ketuane Gudaka ya keparang bersani lumantar streaming. Guyub Dalang Klaten. Matur nuwun Bapak Sairi iki kok utusan kelawan putrane Mas Septian saka Lumajang Jawa Timur. Wah iya. Dimulajengaken iki adi kula nang sim utawa tole Susanto mungon D salam kagem relawan Mbah Putat utawi Geng Ceret niki monitor saking Gazebo Etan Lapangan Kurung mugi lancar sedaya. Amin. Ya, Geng Ceret ki ning ndi mung golek wedang kawane hayang. Monggo. Ya. Sowan sono Endah endah mulya ler tamane monggo dipun aturaken kagem Mas Jagat Bagus Prihantara. Wah iya. Monggo saking Orjena kang rumiyin Mas, monggo. Monggo.
matur sembah nuwun sanget wis dicaosake lagune ya kuwi Taman Sari karya panjenengane Swargi Kinarto Sabda saking Semarang, asli saking Klaten. Oh ngono ya, Mak. Iki malah disusul karo panjenengane Mbah Sapa bareng kok, Mak. Wit mau kok nduk nyuwun gambar sawit mau ki hayeng. Muga-muga ya urung kundur. Lah iya. Tan kantun menika panyuwun kathah sanget saking pagotan Manyaran Wonogiri nggih kepareng mirsani. Pak Ngadinu Pondok Ungu saking Bekasi nggih kepareng mirsani, Pak Waris Sugiyono nggih mirsani. Tulus Warung Tomboluwe saking Cikarang nggih kepareng mirsani 3 hari berturut-turut. Oh iya. Mas Ogi Njonilon nderek monitor salam kagem Mas Poniding Papua. Oh iya. Mas Rianto KSFC nggih kepareng monitor Mas Tantut. Pak D Joko Sambi Jajar saking Nganjuk nggih kepareng monitor. Sugeng dalu Mas Tantut nderek wungon live TikTok Gapir Budaya Mas Eko Bodronoyo. Oh iya. Pak Nolas saking Magetan nggih kepareng mirsani menika alhamdulillah Mas Dalang pun sehat. Aku nusul no transit ora ketemu wis munggah panggung matur nuwun iki nek ora kleru ya kuwi Mbak Mungil. Wo ngono ya, Mak. Ya ngapa? Matur nuwun ingkang tresna kalian panjenengan lho Pak menika. Nggih. Lho seneng kok. Lah niki sawedangu mboten panggih kalih rencang-rencang among rasa keenten wajah baru ta menika? Sing pundi? Ingkang jedor menika. Lho. Ora wajah baru ora. Olehe kepareng diutus ning pulau ujung kulon kono wis rampung kewajibane saiki wis kondur ngono. Oh menika Pak Cenil nika nggih? Nggih. Mbok katuran minggah kersane bawa ngoten. Apri kok srengane kekerke kanca lho, Bri kok. Kersane bawa ngoten lho Mak Cangik. Kowe malah dilontok malah ampun. Lah yang panyuwun diaturke siji mongko siji ya Pak ya. Iki coba saiki suaramu gandeng mau suaramu ki urung genah. Ngeturke apa lan sak panunggalane iki ana sing ngersake lagone Podang Kuning. Oh iya. Pokoke nggon permanukane jatahmu kok lek panjenengan. Pancen aku wasis kono. Nggih menika asalamualaikum derek wungon. Salam budaya badeng saken lagunipun Bajing Loncat saking kula penggemar berat Mas Tri Tanget Mas Ari Tangerang. Oh iya. Pak Kalis Kewarangan Mundu Pak Haji Suradi Kuwasa matur nuwun sanget. Lah iya. Mangga Podang Kuningipun dipunaturaken rumiyin. Ya mangga. Ya. Nadyan wujuh temung peksi wele mbasake Indonesia ngono lho. Meskipun hanya seekor burung bisa mengikat tali cinta. Wow. Sing rada dawa ngono lho mosok mo. Lah Bro, bisa tali ning brondol iki leres to mengikat tali cinta. Oh iya. Halus manis nengsa make. Halus manis menghanyutkan. Oh. Nang semake iki menghanyutkan. Menghanyutkan. Oh, parep dicemplungke kali kowe. Nek mung kesengsem ta ragur biasa. Lah iya. Ayo, seliraimu gentenan. Raimu dhewe. Wes. Ning kuping antek kaya Jangan nganggo swara kakung. Jangan putus asa, kamu harus semangat ya. Semangat. Yuk. Wes suwe nggon kula lono. Bayo langane iki tepuk tangan kangge Mbak Mimin. Tapi yo
luar biasa. Ketoke lek ditanggap ki Mimin udah Sukimin. Goleki. Wedeh. Goleki si podang Neng ndi, Lek? arep ngerek. Nenong Iba bunga ngatiku nenong nyanding bisa dadi tambah matur nuwun sanget saking kula pejantan tangguh nggih live bos saking Boyolali nggih Benuwun Kang Purnam nggih matur nuwun sanget nderek wongon saking Balikpapan. Oh iya. Monggo dipelajengaken Mbak Mimin Mbak Apri. Dados. Ya monggo. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran hang goleki sing tak sayang mumpung mitranganku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi illallah la Leyang tak sawang mentok neng kekancangan tak linggih saka kadohan
tak sawang tambah manis. La ilallah. La ilaha illallah. Payah nyanyi ora nyanyi aku iki. Nyun sewu Pak Tantut. Ngopo? Nek pertama wau oh iki garapan. Aku jek nopo? Bareng kedua pas Apri penak kok aku wong kotekan. Kaya aku yang anu nintiri wong bedok pitik iki lho Mas. Penjan kok kang dadi pengarep, penjan pun sutradaranipun. Mbok Injiya, lare-lare menika dicaosi pengertosan. Lah piye ta? Wong iringan penak kok. Mimin Apri kok duwo. Nek ngiringi Mimin ngene ngiringi Apri ya ngono aja dibedak-bedak kok. Aja ban oyot penyan menika. Sik cah. Saged mboten dados pemimpin penyan menika. Isa. Pak Tantut ki urung sehat kok mbok Lah nek getak-getak. jeneng kesanget iki wae motaken kok lho paribasan lambe sak tumangkani sak merang lho. Nek Apri penak nek bareng kowe wong rondo. Ngene cah ngene. Sing adil. Karepe Apri iki mau kaya ngono kuwi, karepe Mimin iki mau ya dilayani sing kanthi apik. Terus karepmu duwe karep sing kepiye? Mengko nek ana bocah-bocah sing ora pernah karepmu piye? Nek seni itu kan keindahan. Hah? Nek wong klothekan marang paribasan lho, langsung mbok sing bareng kompak. Kompake piye? Tek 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 tek. Oh. Staccato. Nah, dene cenil ki ya cemendel. Staccato. Staccato. Nah, yo, kaya ngapa? Staccato. Latiku. Tek tek tek. Pade bibit rungokke tek tek tek. Apa ya dadak tajari pade tunggoro barang kira. Wong tuwa ora iso dadi anu. Upama siji lali jane mangke leke. Bintang tamu nasional TV nasional sepeleke ning kene. Wong tua-tua nek padu apik ya. Ayo, kaya ngapa? Nora bakal latiku kaki wang liyan. Yen si padha. Karepmu piye? Penjalukmu rak tek tek tek. Rambok gamelan semenyambane lah goblak ra apa nek gur kanggo contong iki. Pripo Pak Tantut? Pak Tantut. Apa? Kedak kados pundi kula ngemotaken kencang-kencang menika. Aku ya gumun. Ora nganggo contong, ora nganggo lati, ora nganggo lambe. Ning gamelan mah ditabuh. Jreng. Ngomong apa lah ngomong ki lek bener. Mumpung aku. Nek bocah kelas 1 SD bocah TK dadak di bulan bari dadak diselentek dadak dijewer. Dadi dolan HP nonton film Korea barang iki selehno sik. Padahal sing nonton mengkono dhewe. Iki lah. Nonton ya itu ki HP penjen nonton ya itu. Ning volumene cilikno, nonton gur Cilikno hak penjenengan kuota penjenengan pulsa jenengan. Piye ki mau iringane dituthuk. Jreng. Norak bakal latiku bagi wang liya. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Kok cinden kok sratenane angel men. Pak Juwardi, Nesu. kula matur nuwun tampun ditimbali. Warga Palar luar biasa. Ning kanca-kanca sing ngremehke ki rendahke kula sanget-sanget. Bapak Ibu menawi badhe pirsen iki. Mengkerok-mengkerok kaya ulah kobra ngono. Wis kok sing nyanyi, Pri? Lho, ngono kuwi garek Sing alon ya Mas, 49 lho aku san ya. Leng garap sing alon nggih. Pira? 49 50 kurang setengah tahun engkas. Delongkas no. Delongkas mulya. Oh, amin ya rabbal alamin. Tutuk kok senengane. Nora bakal latiku. Iya. Iwang liya. Yen sipun. Iya. Wis tuane ngurung jompo. Ora sindan buyuten. Nora bakal latiku degiwang liyan. Lho mengalir lho, mengayun. Berarti ki mau kurang cepet. Pun kula mang pidana pati mawon Pak timbang dipesiksa. Lho, mesake lho Pak susune ngantek perot kabeh.
gosok kowe. Aib sedulurmu dhewe tok diabarne Aib ngene. apa gombale kok aib? Ana sing kulite putih diwedhake kok resik, ana sing kulite ireng dipen ketok resik. Ana sing payudarane cilik dumbul-umbul kuwi kok menjelok malah dirogoh. Kok kempes, Mbak? Lho nek ngene nek kowe pengen malu bar lho, iki pengen njaluk kok ya le. Oh sik. Ngene kan iki. Malah mik bude malah ngono. Aja. Matur nuwun. Kok sik engko golek redor sik. Nah, iya. Kok ilang? Ya, mengga. Iki eneng panyuwun uga, Mbak. Nggih. Saking Mbak Kakung Elzio. Lagunipun Lintang Asmara dipun garap cara senagenan. Ya. Oke. Ayo, Dri Asmara kowe jumenenga tak duetke karo Eyang Kakung Sukimin. Ngatur nduk, ngatur. Rene nduk. Cerak Pak D. Kakung. Eyang Kalakun. Kok isine kon kewan ae. Kok ngono ki nek bar natoni atiku ngono kok padha ora loro ning omahku apa ora? Oh ya aku menyakit hati perempuan yang sangat luhur aku. Lah wong luhur, lah wong ayu-ayu disakiti wis wong pira kok. Lah mung kaya ngono ae. Wong ayuwe do dilarani jane potok ogrok ngono kok. Loro lho Mas, kuliah angel lho Mas nek sakit ki. Alah. Akan selalu diingat ojo nganti PHP karo wong wedok. PHP apa to? PHP itu memberikan harapan Memberi semu, harapan palsu. janji-janji. Wong nek seneng kan biasanya dengan kata-kata manis sehingga sing wedok ki larut dan terhanyut. Mulut manismu yang berbisa kuwi aja kabeh sembarang. Kuwi anake wong lek gedhekke rekoso, lek nyekolahke rekoso. Nek ngantek loro ati, ngantek nganyut tuwuh mergo prilaku mesti to janjikan cinta yang membabi buta mesake. Lho kowe do disepelekke lho. Aja PHP karo wong wedok nek pancen gedrentenan tuku 100 kaya aku ngene iki sapik. Larang men biasane 20 jujur 2000 kok. Nggo parkir. Nah, Ya ndek Trias Moro. mangga nduk Trias tak duetke karo Mas Rangga ya. Mas Rangga, ya Mas Rangga Samudra. Iya sampun badhe sarjana seni nggih. Nggih. Alhamdulillah. Gundul-gundul pacoko. Selamat malam Mas Rangga. Selamat malam Kak Apri. Iya, kae Pakmu gede bagekno sik. Lujeng dalu Pak D. Wani kowe Rangga. Lah iya, nek Mas Rangga Piyai Malar wis ora aneh Mboten meneh. asing melih. Sebabe suwargi kengramane dhisik iki le ngastane kene wis ping pira wae. Oh, Pak Singkek. Nggih rikala bocahe langgan niku ndase sing bendol cilik menika. Wah, niku wis glerang-geleng mungsuh karo rabies. Lah iya, mula nek wong gareng tralalae entek ning cah iki jane. Monggo diaturi Lintang Asmara. Ayo nduk. Ya mangga Mas. Ya.
Nang Tole Drwindra lawan Mas Galih. Ya. Tan kantor menika ingkang saking Gunung Kawi. Mas HRY Channel Gunung Kawi Malang nderek nyimak live streaming Bapak nggih matur nuwun sangat. Saking kula bos nyuwun ketoprakan jonggrang kuwi nggih mengke kula caoske. Nyuwun gending caping gunung ingkang nyekal Mbak Mupida nggih mengke kula caoske. Wah iya Mbak Mupida Sinakula. Ya menika sugeng dalu Om keluarga Sukorejo Kendal ingkang badhe nimbali panjenengan rencana bincang bulanan menika monitor saking dalem Om niki pas menuju wiyosanipun. Wah nggih matur sembah nuwun sanget Nek Bejo. Wah iya. Ya. Coba Nduk Mbak Apri. Nggih. Aja nganu nunggu sik. dereng semangat. Oh iya semangat ya. Nggih. Mangga Mbak Mufida Ayo, Sofiana Bu. jumeneng saking palungganipun. Iya. Mufida Sofiana. Ya. Seperti Mas, monggo ayo. Oke. Ya. Hey. Bersama sindennya tulung aku. Mufida Sofiana. Diatur ki mengko ning manci gara-gara sewang sinuwun nek nampa duka ya Nduk. Ayo tak derekke Mak. Iya. Wong ning Ndriya mangun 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 kang rimang.